Ceritane ku ngene guys ya. Ana rondo jenenge Adel. Sawise ndekne pisah karo bojone, saiki bojone iku wis kawin neh untuk bojo anyar ngono ceritane guys. Lah Adel iki urip karo Henry, mung ditinggal bojone ameh urip karo sapa neh. Dak iya guys. Nah ngono. Lah uripe Adel iki mau ngandalno tabungane Henry. Tabungan Henry dienggo uripno guys. Henry yo jane ora tega ngerti ibuke kok sedih terus ora tega guys. Ibuke ku dihibur nglakoni apa ben supaya ibuke iki mau terhibur ngono guys. Wong jeneng anak soleh ya guys ya. Kan dia itu nggak suka kalau ibunya itu bersedih ngono guys. Ya kaya dipijeti ngancani ndelok bioskop lah karo ngancani ibuke latihan dansa ngono guys. Maklum wong kono kan ora ana jaipong anane dansa ngono guys. Tapi sayang guys, ate Henry berusaha nyenengno ibuke sing kaya ngono ki mau. Adel mujih ora iso nglalekno bojone. Mbok menawa ngono ane gedhe mbok piye gak roh guys. Tapi dhek niku urung iso nglalekno bojone, mantan suami ngono guys. Lah suatu ketika Henry mau ngajak ibuke belanja nang supermarket, ya toko klambi, kathok lan liya-liyane ngono. Lah Henry mau pamit karo ibuke ape ndelok komik keluaran terbaru. Maklum Henry kan anak-anak cerdas soleh ngono kan. Jadi anak soleh iku senengane kan membaca-baca. Ora kok seneng sing neko-neko gak. Literake Henry ki bocah apik ngono guys. Lah Henry pas ndelok-ndelok komik iki mau ana wong lanang marani Henry. Wong lanang iki mau iku wetenge iku ana tusukan, kena tusukan benda tajam pastine ora benda tumpul. Nek benda tumpul yo ora iso nusuk nang perut ya guys. Saharene Henry iki anak soleh kan, dia kan peduli sama orang lain. Dikandani wong iki mau lek iku lek wetengem kena peso lek. Ora sambok kandhani le, aku wis roh. Mulane aku rene iki njaluk tulung karo kowe. Cara Jawa ngono, guys. Aku njaluk tulung, aku iki mbok yo tambani ale. Kowe iki rene karo sapa le ngono. Wong mau takok ngono. Terus Hendri yo kondo, aku rene karo ibuku ngono. Terus Hendri ki mau nggawa wong lanang ki mau ketemu ibuke. Terus wong lanang ki mau kenalan karo ibu Adel, nek wong lanang ki mau jenenge friend ngono. Lah wong lanang ki mau kodo nek dek niku sedang terluka dan membutuhkan pertolongan ngono. Lah Adel iki bosoroh nek anake karo wong sing ora dikenal, wong sing ora dikenal kan. Terus Adel iki mau menolak nulungi friend iki mau. Lah sarene friend mau yo terai pinter ngerayung dek niku kepepet kan. Akhirnya Adel mau ndang bayar yo belanjaane terus mulai ning tengah perjalanan yo ora ono piye-piye guys. Tenang-tenang wae kaya biasane ngono. Bos tutuk omah nyetel TV. Lah neng TV nanen niku mau neng TV ku mau ono berita ning ono gambare friend menawa kena kriminal babi wong iki. Lah akhirnya Adel mau memaksa friend supaya dekne ku menceritakan apa yang sebenarnya terjadi ngono guys ya. Jebule friend iku seorang narapidana sing lagi wae kabur dari rumah sakit. Wow. Adel karo Henry akhirnya yo wedi wis kadung dek ya. Ya akhirnya yo cuma iso meneng bae dekne. Tapi friend jelas no nek dekne iku ning kene nginep ning kene cuma sedina tok.
Turlah kan sikile jeh kesleo goro-goro dekne anjrot ke lantai 2 goro-goro dekne ku ape melarikan diri ku mau ngono guys. Terus Frank lah yo janji pokoknya asal aku ning kene ora mbok rahasiakan kowe ora kono sapa-sapa. Pokoknya aman-aman wae, saya tidak akan macam-macam gitu guys. Ya akhirnya Adil yang menyetujui iku mau asal friend ora menyakiti ndekne karo anake ngono. Friend lah yo kondo, aku iku ora bakal menyakiti orang yang tidak berbuat jahat pada saya ngono guys. Menawa lah wong apik iki menawa. Basa ngono. Friend iku gawe sandiwara. Henry mau ditaleni ning krosi. Go ben misale ana polisi teko, iku ben koyok-koyok iku dekne ku lagi menyandra seseorang ngono guys. Lah akhirnya friend mau terus ngumbah daging sing lagi nek tuku mau. Terus dekne ku masakno kanggo Adel karo Henry. Adel karo Henry mau gumun ndelok friend kok lincah masak iku gumun wong loro iki mau. Basa makanan wis siap. Terus wong-wong iku mau do mangan bareng-bareng. Terus friend mau ndulang Adel ben ketok harmonis ngono lho, ben ora ada ketegangan di antara mereka ngono guys. Basa wis bengi ndelok situasi wis ketok aman kan, terus ikatan Henry ki mau diculno soalnya friend lah yo sakake kan ngerti bocah kok di bondo ngono kan sakake ndekne. Terus akhirnya friend iku ngongkon Henry karo Adel kon turu sik. Semula sing friend iku yo turu ning gone nganu sofa ndekne, ora wani turu ning kamar. Ora urung muhrime kok. Menawa lah yo ndekne ngerti hukum menawa. Nek urung muhrime ku ora entuk turu awor ngono guys. Lah basa wis esuk iku Adel kaget. Ujug-ujug iku friend niku wis nyiapno makanan pagi karo sarapan ngono kan. Iku Henry ku karo ngingat-ngingati koran ngono. Ngingati koran nek friend iki mau seorang buronan yang dicari polisi ngono guys. Lah friend sing menyadari nek Henry ku kuatir karo awake iki mau dekne nanang no Henry karo kondo ora usah khawatir, media aja ngono iku senengane ku melebih-lebihkan berita asale 10% yo dadi 50% ngono. Basa ngono terus iku friend mau takok sepur sing mangkat Kanada iki sok kapan yo, takoki friend ngono. Tapi sayangnya Adel iku ora roh perkara ngene iku. Sakwise wong-wong mau berdo sarapan, terus Frene mau menjalankan pekerjaan rumah ya kaya nempel-nempel tembok, dandan motor, isah-isah, ngepel. Selain iku yo Frene mau dolanan karo Henry kaya ayah rumah tangga model dekne niku. Akhirnya Adel karo friend iki mau menyadari ternyata friend iku jebule kok ora wong jahat seperti yang mereka pikirkan ngono kan. Sebagai jasa balas budi akhirnya Adel mau njahitno katoke friend sing suwek goro-goro kecantol pager rumah sakit iku mau. Lah pas Adel jahit katoke friend iku mau, friend ngingeti sikile Adel iku ana luka. Terus friend takok iku luka kena apa ngono. Terus Adel terus kondo nek dekne iku terluka gara-gara tiba pas latihan dansa ngono guys. Lah iku ning njaba ono wong tutuk-tutuk lawak tok ngono. Aku friendmu terus kaget terus dekne nyikep Adel kon kondo Hendy kon kondo nek Adel iku wonge ora ning omah no. Lah jebule wong sing tok lawang iku mau tanggane ngeteri buah-buahan ngono. Terus tanggane iki mung tanggane iki mau ngandani Henry
Kowe hati-hati lho le, iki ku ana narapidana sing dadi buronan. Kok nek marak rene ku lawang mlebeni ben wonge ora rene ngono, guys. Lah sawise iku terus tanggane iki mau lunga, terus Henry nglebi lawange neh. Frank sing ngeti buah iku mau kondo nek buah iki apik tapi sayange buah iki wis terlalu mateng. Jadi delok ngasih iki bosok ngono. Terus Frank mau minta izin pada iku Adele karo Henry ndekne arep gawe kue saka buah iku mau. Akhirnya ya Adele karo Henry mau mengizinkan terus melu ngiwangi gawe kue, gawe roti. Carane gawe roti sing enake piye terus diwarai dene. Lah basa rotine wis dadi, terus roti mau dipangan bareng-bareng. Ternyata roti ini ku rasane enak banget, guys. Basa roti nek Frank yo terjebule wong apik, akhirnya yo Adele iku lengket karo Frank lah. Ternyata ini adalah sosok lelaki yang saya idamkan, corone ngono. Basa ngono terus Frank mau nginceng neng jobo jebule iku akeh polisi sing lagi patroli golek ndekne. Lah ndekne terus pamitan karo Adele nek ndekne ku arep lunga bengi iku. Waktu malam itu juga dia mau pergi. Tolah ndekne kan pamite nginep ning kono kan cuma 1 malam. Nek lebih kan ndekne ora enak kan. Daleh nggak bisa menepati omongan ngono kan. Tapi ada lo malah nyegah friend. Kowe ora salah ngene kene ae. Ora Adele kan saake kan iku apa iku lukane kan urung mari ngono. Friend sing entuk tawaran ngono iku mau ya ndekne ya seneng wong tur lah ya lukane ya urung mari terus ndekne akhirnya manggon nang omahku pirang-pirang dina kas ngono. Lah pas menginap di malam berikutnya akhirnya friend niku malah melakukan perbuatan yang sangat menyenangkan karo ibu Henry kan ya karo Adele ora. Henry ya malah reso turu wong dekne ape turu reso tenang soalnya dekne ndungokno ibuke mau dieker-eker karo friend mau kan. Lah basa esuke wis koyo biasane niku mau friend nyediakan makanan pagi wis pokoknya sarapan bersama ngono kan terus melakukan aktivitas koyo biasane sebagai seorang rumah tangga mbek kan ngono. Ini kan merasa berhutang budi kan. Basa nek Frank mau ternyata wongnya peduli gelem dandan motor genti apa iku isa nyapu ngepel akhirnya Adele mau mulai membuka diri karo friend dene. Lah pas awane iku Henry dikongkon mboke kon blonjo ning supermarket langganane iku mau. Dia dengan semangat yo Henry akhirnya yo melakukan tugas yang diberikan oleh ibunya iku mau. Basa tutup toko mau Henry terus jibuki barang-barang sing ape di toko iku mau. Lah Henry mau ku roh cah cilik sak umurane ndekne. Cah wedok mau jenenge Sarah ngono kan. Lah basa Henry mulai mau ndekne kan seneng berkenalan karo cewek. Dekne mau kaget jebule omah iki mau lali ora dikunci, guys. Lah tanggane iki mau ujug-ujug nyelonong mlebu omah iku mau ngono, guys. Nah, tapi tanggane iki mau wong wis akrab karo Adele dak ya. Dekne mau nitipno anake ning nggone Adele iku mau soalnya dekne ku ape lunga keluar kota ngono, guys. Sarene Adele iki gak iso nolak wong wis kadung kanca apik dak ya. Akhirnya yo bocah mau ditinggal ning kono. Terus friend lah yo ora keberatan nek ana cah ning kono. Terus bocah mau terus sejak kenalan, terus sejak dolanan bermain baseball. Ono nek cara kono baseball. Nek cara kene no kasti apa guys.
basa bar bermain baseball mau, terus wong-wong iki mau do berkumpul ning ruang santai, lagi santai-santai no. Basa wis bengi terus do ndelok TV. Lah pas ndelok TV mau beritanya ajek nek buronan si jenenge friend mau belum ketemu. Lah ndelalae iku tanggane iku mau wis mulai keluar kota. Wis mulai keluar kota mau friend kan terus ndelik. Arepe anake ku ope kondo karo ibuke nek tahanan jenenge friend iku ning omah kene ngono. Tapi sarene ndekne iku mempunyai kekurangan. Carane no disabilitas apa pola yang no guys. Mbok iki dijelasno ora mudeng malah ngamuk, akhirnya bocahmu ditampar. Isuke seperti biasa kan bangun pagi terus melakukan aktivitas. Henry mangkat sekolah. Ndekne iku kepethuk karo bocah sing ditemoni ning toko iki mau. Lah jenenge bocah lagi ABG kan, lagi mengajak dewasa niku. Bocah loro iki mau asline padha menaruh rasa yang sama ngono, guys. Lah pas neng perpustakaan Henry mau curhat karo Sarah. Terus Sarah mau cerita karo Henry nek ibu kan seorang janda kan. Lah nek pacar ibu mau moro omah, Sarah mau kon metu kon lunga ke omah ngono. Terus ndekne takok karo Henry, "Ibumu iku ngono pura ngono?" Tapi Henry basa diceritani ku mau nek kondo gak ibuku ora kaya ngono iku kok. Ibuku wonge apik, murung tok wonge. Cuma ya iku basa ndekne duwe kanca lanang mau rodok ceria. Lah hari-hari berikut iku bapak Henry ku mau marani Henry. Henry ku dijak makan malam karo keluarga baru bapak iku mau. Henry gugup kan dekne dikenalno karo dulur-dulure anyar iku mau. Basa bar makan malam iku mau Henry terus diterno mulai bapake, basa tutuk omah. Henry ku roh ibuke dansa karo mau friend kan. Ada reti nek Henry wis mulai akhirnya musiknya dipateni. Terus dekne ibuke terus Adelmu kondo nek dekne iku rencana arep meneruskan hidup karo friend apa pindah ning Kanada dekne arep dijak ngono kan. Basa dikabari kaya ngono ku mau Henry malah seneng. Soalnya Henry kan jebule dekne ku seneng negara Kanada ngono. Terus isuke wong-wong iki mau do siap-siap apa berangkat ning Kanada terus. Tapi Henry iku mau dipenging gawa dolanan sing akeh soalnya sok ning Kanada iku dekne bakal ditukokno apa iku mainan sing luwih akeh sing mainan teko Kanada. Lah pas lagi do si berkemas-kemas nunggu mau Henry ku malah lunga nemoni Sarah ndekne ape pamitan. Lah cah loro ke mau malah dodolanan. Cah bocil-bocil loro mau ora terima pamitan malah dodolanan. Wis koyo melakukan adegan koyo dewasa ngono kan. Lah di sisi lain iki sapa iki? Adel mau cerita curhat karo Frank mau. Kowe kok pegatan karo bojom gara-gara apa? Friend kan takon ngono. Adele kondo bojoku dhisik ora sabar pengen ndang duwe anak. Lah piye aku anggere meteng iku keguguran dekne ora sabar ngono kan. Lah akhirnya aku wis ndak Henry. Tapi sayang bojoku wis kadung tergoda dengan wanita lain ngono ceritane. Basa ngono Henry kondo wis pokoke kowe tenang ae nek karo aku Henry maksudnya aku Henry. Aku ora wong lanang sing koyo ngono iku. Aku pokoke selalu menjagamu dan anakmu ngono ceritane.
Ganti Frank sing ditakoki, kowe dhisik ceritane piye kok iso mlebu penjara ngono. Cara Jawa, aku dhisik ceritane ngene, Dik. Dhisik aku iku yo duwe bojo. Bojoku yo cantik. Bos aku duwe anak sicok, bojoku iki mau terus watak sifat asline muncul. Jebule bojoku mu seneng nganu, mabuk-mabukan, seneng gonta-ganti lanangan ngono kan. Malah aku iku diduakan dene duwe pacar neh. Akhirnya aku kan emosi kan. Terus bojoku iki mau tak surung nyeblok ndase kejebak tembok. Lah aku karo bojoku makan duwe anak siji. Lah anakku iki mau malah lali nek ndekne tak dusi lali tak entas, malah kelebisan mati pisan. Akhirnya aku iki kena kena nganu kasus pembunuhan. Akhirnya aku iki nganu di mau proses bercerita satu sama lain iku mau wong terus do Frank iku mau terus do biasa melakukan iku pekerjaan rumah koyo ngepel dan lain sebagainya kan. Terus Hendri ki mau nganu mampir neng omahe bapak sing asli ngekei surat sebagai salam perpisahan ngono kan. Terus dekne mulai lah basa tutuk dalan dekne iku mau malah dindeki polisi dikei tumpangan karepe Henry yo ape moh tapi rasa penolongnya iku tinggi kan akhirnya dekne yo Henry ki mau akhirnya gelem anu gelem goncek polisi ki mau goncek mobil maksudnya ini juru mobil basa tutuk omah Adel kaget ngeti Henry kok mulai karo polisi ngono kan. Akhirnya polisi mau nganu nakoi Adel. Takoki warna-warna diinterogasi. Tapi Adel iki ndelalae kok nganu pinter jawab kabeh tere bocah cerdas ya. Ya ora semono tok. Basa reti nek Adel karo sak keluarga iki ape pindah, Pak polisi ki malah ngiwangi ngusungi bareng-bareng iki mau. Lah Frank sing ndelik ning dhuwur iku ngawasi Pak polisi ku mau kon jero omah sing bagian dhuwur. Basa ngono terus Adel karo Henry mau metuki Frank nek semuanya sudah aman ngono kan. Lah sarene perjalanan iki mau butuhno dana, butuhno duit. Akhirnya yo iku Adel karo Henry mau njupuk duit ning bank sik. Terus pegawene bank iki mau takok, "Lu kok duwe apa mbok jupuk kabeh iki ana apa ngono kan." Lah dijelasno, "Iki nganu, Mbak. Ceritane iki ape pindah luar negeri ngono. Wis ora ning kene neh. Cara aku nabung ya ora karo kowe ngono." Basa duwite wis kecekel kabeh, akhirnya Adel karo Henry ki mau mulai. Lah ning omah kan ana Frank dhewean. Lah tanpa sengaja iku ternyata tonggone ku ujug-ujug mlebu mare wis tonggo kadung akrab kan. Nah, Frank yo ora ana kesempatan untuk mendelik dekne. Apa ndelik ning ndi wong wis kadung beduduk kon yo ora iso kan. Akhirnya dekne alasan nek dekne ku tukang ledeng sing dandani keran sing bocor. Nah, basa di jelasno ngono ku mau yo asline tanggane iki wis percaya. Tapi Frank iku nganu isih mamang. Jadi mari wong bersalah kan ngono kan, ora tenang dene. Nah, Adel karo Henry ndelalae pas tutuk omah ngono guys. Lah basa wong telu iku mau ape do berangkat. Ndelalae polisi-polisi iku mau wis do ngepung omahe Adel ngono. Lah iki mau wis kena dipastikan nek sing nglaporno iku mesti ya tanggane iki mau kan. Tanggane kan curiga. Frank sing wis kadung terpojok dene akhirnya naleni Frank karo naleni Adel karo Henry dibuonto ben seolah-olah mereka itu nggak bersekongkol ngono lho guys. Akhirnya Frank menyerahkan diri. Lah gara-gara iku Frank akhirnya dihukum 10 tahun penjara. Gara-gara dia melarikan diri, terus ditambah 15 tahun penjara gara-gara dia menyekap Adel karo Henry.
pas Frank ning penjara akhirnya Adele mau memberi kesaksian bahwa Frank ini orang baik kan lo. Yo baik kau ngaji yo tahu bersendoguro bersama ke orang baik yo piye. Baik tor indah tor nikmat. Ya gara-gara kesaksian itu akhirnya Frank malah dipindah neng penjara sing luwih adoh saka omahe Adele. Nah, Adele yo menanti selama bertahun-tahun. Terus Henry sing wis menginjak dewasa akhirnya dene melu bapak asline, bapak kandungnya itulah dene mulai berpacaran karo Sarah. Terus akhirnya Henry mau jadi wong sukses dene gawe restoran roti sing resepe nek marai Frank mau. Tapi yo iku Henry ora lali karo friend. Dene yo kadang kalau kirim surat karo friend sing isine penjara. Jenenge bocah apik kan dene nganu kan. Tahu balas budi ngono kan. Itulah friend lah yo nganu agar untuk suratmu yo terus dibales. Soalnya kan dene kan bangga kan. Henry lah yo bocah apik. Boso wis selawe tahun akhirnya friend dibahas terus senajan wis suwe lah yo iki cinta mereka itu isih seperti yang dulu malah dek niku rencana ape kawinan ngono dadi tua padha tua kawinan kan luwih halal ngono kan akhirnya tamat ngono guys dadi apike nikah ae guys ora usah warna-warna pokoknya urung nikah ora usah tembak ngono wis gampang ada ya guys ya.